Dadi jam 09.00 bengi kapundhut, jam 09.00 isuk urung berangkat. Kula takziah, kula tangkleti, lha iki kok gum berangkat, Kak? Nggih, Pak Yai niki ngentosi putrane. Lah putrane teng Pundi, teng Kalimantan. Lah niki pun berangkat, nggih duka cobi kula telpone. Kula telpon. Kak. Nggih, Pak Yai. Sampean bener to? Njuk ngenteni. Nggih Pak Yai, nek mboten dintosi pripun? Kula niki kepingin ngertos ibu keadaannya terakhir pripun. Lah sampean pesawate jam piro mangke? Niki delay Pak Yai, insyaallah jam 12. Tak hitung lek jam 10 kok Kalimantan, teko kene perkiraan setengah 3. Cung, sampean kok njaluk ngenteni pengin apa srae? Nggih pengin ngertos wajah terakhir ibu itu seperti apa. Ya wis HP-mu Android, nggih Pak. Ya wis tak fotokno aku. Morinit pocongit uculi foto cekrek tak kirim. Wes terkirim nggih Pak Yai. Lha iku keadaan ibumu. Tapi kula pengin dintosi to Pak Yai. Dek nane waya ibumu watuk dikandani nak, ibu watuk kowe nang ndi? Dikandani nak, ibu saiki awake panas kowe nang ndi? Ibu mau ngai kabar nak, ibu neng rumah sakit nak, kue gak pingin mulai tak kirimi duit wae bu yo. Dek nane waya ibu mu loro kue neng di. Saiki ibu mu wes meninggal, urip neng alam kesunyian. Saiki ibu mu nelongso tambah bo repoti aku. Termasuk anak sing wani neng gone wong tuwo, yo iku neng ngengel ngengel pemberangkatane wong tuwo. Termasuk akul waliden. Tolong. Ora ono bedane kon ngenteni lho terus ape apa nangis. Ketika air mata menetes di jasad seorang mayat menyakiti mayat itu sendiri ape apa? Iku meneng ki ngono to ora sampean dere. Anak kok senengane kok ngerepoti wong tua tulung enek eneng kabar watuk pilek ibu endang gage ojo kok ngerepoti wong akeh sampai ibu di alam nestapa ini alam kesunyian. Urung ning alam barzah, ora ning alam donya nelongso, Bu. Jam 09.00 bengi sampai jam 09.00 isuk melanggrang ibuke. Mulane nek kepengin bahagiakno wong tuwa, najan sampeyan ning Surabaya, ning omah wis siap berangkat kan enggak apa-apa. Saya nanti kirim doa ngoten. Itu anak yang birul walidain. Gile opo kanggo wong tuwa? Wong tuwa ya wis, nek ngono tas cilik-cilik ngantuk ra apa-apa, Jung ya. Nggih, mboten napa-napa. Imam Hatim Al-Asom nate dawuh. Al-ajalah minasyaiton. Kabeh barang sing kesusu niku kanggone setan. Apa wae niku nek kesusu kanggone setan. Mangan kesusu kanggone setan. Numpak kendaraan kesusu kanggone setan. Apa wae kesusu niku kanggone setan. Kejaba limang perkara, sing limang perkara niki kesusu mboten termasuk konggone setan, tapi limang perkara niki termasuk sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi? Sing pertama inggih punika it'amud dhaif. Kesusu nyugahi tamu. Bapak Ibu tulung jenengan nek gadah tamu ndang gage disugahi. Enenge banyu putih ya dikeki banyu putih, enenge gedang goreng ya dituki gedang goreng. Pokoke nek enten tamu ndang gage disuguhi. Aja diinceng dhisik iki kira-kira tamu ki mbadani apa ora. Nek tamu mbadani gage disuguhi, nek ora mbadani ora disuguhi. Kenging napa to? Itamu dhaif nyugahi tamu niki termasuk digedhek-gedhekno karo syariat agama Islam. Soale tamu niku rawuhe niku asline nggawa rezeki, mantuke niku ngentekno dosane sing ditamoni. Jenengan kok gadah tamu, tamune niku nggawa rezeki, tamune mantuk, dosane jenengan dilongi karo tamune niki. Apa terus tamune iki nggawa dosa? Nggih, lha teng pundi dosane? Diguwak teng segara, disuwak teng kali. Pun-pun Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi ada hikmah. Sing hikmah niki mengandung rahasia tentang it'amud dhaif. Napa niku itsar?
Ithar niku napa Bapak Ibu? Ithar niku mendahulukan urusan dunia untuk orang lain, mendahulukan urusan akhirat untuk kita, niku jenenge ithar. Termasuk tandane kiamat setelah ilmu faraid diangkat dening Allah, sing diangkat karo Allah niku ithar. Ithar niku ndisikno urusan dunia kanggo wong liya, ndisikno urusan akhirat kanggo awake dhewe. Sapa sing salat nggo saf pertama, barisan pertama aku. Wong liya keri ora apa-apa, aku ning ngarep. Sapa sing belajar Quran aku. Sapa sing wudu dhisik aku, pokoke urusan akhirat kita di depan. Mulane riyen niku enten salah setunggaling ulama asmane Sufyan Ats-Tsauri wakilah. Niku pernah nangis Bapak Ibu, nangis. Tangga-tangga padha dolan, padha takziah. Pak Yai jenengan kok iso nangis niku kepaten sapa? Aku gak kepaten sapa-sapa. Lah jenengan kok nangis sampai kaya ngono? Aku wingi iku Jumatan. Bareng Jumatan perkara rodok syukur, rodok sibuk. Aku ora oleh soft bagian pertama, ora oleh bagian barisan pertama, aku manggok ning barisan kedua. Padahal jere Kanjeng Nabi sapa wong salat ning barisan pertama, mongko ganjarane ngene-ngene-ngene-ngene, cerita Sufyan Ats-Tsauri. Gara-gara ora oleh soft barisan pertama, niku lho nangis seminggu. Bojone jenengan nggih ngoten Bu, nek terlambat salat Jumat ya nangis ngono ya. Hah? Mangkate dhisik mulai. Ayo kuwale, mangkate ngguri mulai dhisik. Ngono kadang-kadang sor cagak ndang ngontak ngantuk. Nggih. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Termasuk ithar dhisikno urusan ing akhirat niki Bapak Ibu, makruh dhisikno akhirat kanggo wong liya, contoh. Ana saf kosong terus sampeyan ning gurine duwe kesempatan maju, dadak sampean ngongkon wong liya, monggo Kak sampean Kak monggo, iku hukume makruh. Sampean uman keran kanggo wudu, terus dadak sampean dhisikno wong liya dhisik monggo jenengan riyen, iku hukume makruh karena urusan akhirat kita harus yang pertama. Tapi nek urusan donya, wong liya dhisik awake gak uman gak apa-apa wong donya wae. Wong kok guyu piye? Mulane saiki wis mulai ilang ithar niki. Rasulullah Bapak Ibu niku riyen nate meragat mendo. Wedhus diperagat, dibeleh. Daging pun dibagi karek ndase. Kanjeng Nabi tanglet. Di antara sahabat niki, di antara kita-kita niki sapa sing paling berhak oleh ndas wedhus? Anu Kanjeng Nabi si fulan Kanjeng Nabi si fulan ditimbali Kanjeng Nabi, Kak sampean purun ndas wedhus, purun Kanjeng Nabi diparingi. Mulai nggo ndas wedhus suweneng bareng ngoten petuk bojone. Bu, aku diparingi ndas wedhus karo Kanjeng Nabi, ndang dibakar, dirumat, digodhog, terus daginge nglengkap. Karek mumboni tok niku lho, karek goreng mumboni mboten mentolo. Iling tanggone. Pak, eneng apa, Bu? Elek-elek awake Pak wis tau mangan ndas wedhus. Lah piye to, Bu? Ketoke Pak pinggir omah kae lho, ketoke kok jarang mangan iwak wedhus. Ayo dikekno kono ngono piye? Ya ora apa-apa tuku, ora apa diparingno pinggir omah. Pinggir omah niku ajeng goreng mboten mentolo. Iling tanggane. Walah wong iwak wedhus ae ora uman rapopo, sing penting tanggoku uman. Jenengan nggih ngoten nggih? Nek oleh ndas wedhus ya iling tanggane ngoten. Wah, masyaallah. Benjing Idul Adha niki tulung sing oleh ndas wedhus iling tanggane. Ki kok padha umyek dhewe iki mikir apa sampean? Mikir ndas wedhus. Apa nih usum kulkas niki, ya Allah, ya Allah. Lah ya kulkas sing gara ya, Pak. Ya wis ora usah tak terusno. Nggih. Niku zaman Rasulullah. Apike wong zaman biyen niku urusan donya awake gak uman gak popo, sing penting wong liya uman.
Terus periode ada satu ulama namanya ulama Uroyi. Niki teng Iran. Niku bapak ibu kangen karo kanca-kancane. Bu, aku kok kangen karo kanca-kancaku, aku kepingin reuni. Pingin ngundang kanca-kancaku. Lah terus ripun, Pak, sampean duwe gandum nek digawe roti dadi piro? Nek digawe roti dadi piro? Oh, paling 30, Pak, paling 30. Ya wis nek ngono aku tak ngundang kancaku 30. Akhirnya undangan iki disebar. Bareng undangan disebar, kanca karo kanca padha ketemu, kanca karo kanca padha ketemu. Lih, sampean oleh undangan kok ngene Pak Royi. Ora iki. Lah aku kok oleh. Alah paling kliwatan, paling wong kabeh-kabeh do oleh kok paling sampean kliwatan. Wis to teko ora apa-apa, teko wong padha-padha kancane. Undangan sing disebar niku 30, sing rawuh Bapak Ibu sing teko niku wong 250. Bingung. Jujuk mawon Pak Royi niki, Bu, rotimu piro? Nggih 3 dosa to, Mbah. Wong jenengan anu ngundang wong 3 dosa. Lah ya to, Bu, sing tak undang iki 30. Pak Mukhlasin, aku ngaji ning kene kok ora patek nyaman iki kena apa? Kok umyek karepe dhewe? Hah? Panitiane umyek cah cilik-cilik umyek, ibu-ibu umyek iki piye trae? Iki kira-kira diterusno apa ora? Ya wis nek diterusno rungokno. Pun ya panitia aja umyek. Ya wis menang berarti wesan. Teko ndi nek cerita? Lah ya undangan berarti ngrungokno. Rotimu piro, Bu? Ya 30 to, Mbah. Jere aku iso kon gawe 30 ya. Lah ya to, Bu, aku iku sing tak undang wong 30. Lah kok sing teko ki wong 250. Ya wis terus terang itu, Mbah, terus terang. Ya wis aku tak terus terang. Eh kancaku kabeh, aku ngundang 30 iku kok perkara sing liyane ora tak senengi, kabeh tak senengi. Cuma mampuku nyugoi tamu iku muk gawe roti 30, mulane sing tak undang 30. Lah saiki nek wis teko 250 ki terus piye? Enten ingkang usul, ngeten mawon Pak Yai pripun? Cuwili cilik-cilik. Lah nek dicuwili cilik-cilik ya ora mampeh. Pun ngeten mawon Pak Yai. Pripun damar lampu dipateni. Terus kita bentuk halakoh, nggih, mumet. Terus roti 30 niku disalap teng lengser ngeten iki. Terus lah ya sing butuh mangan pingin mangan ben mangan, sing ora pingin mangan ya ben ora mangan. Wah setuju, lampu damar dipateni sedaya. Roti disalap teng lengser niku pun demek roti sing pertama sudah ada ithar. Demek niku teng atine pun muni, alah wong roti ae donya gak uman gak popo, sing penting pinggirku uman. Pinggire niku ajeng nyuwel nggih mboten mentolo. Alah wong roti ae donya ora uman ra popo, sing penting pinggirku uman. Akhire Pak Royi tanglet, "Empun sedaya napa dereng? Sampun Pak Yai ya wis damar lampu dikakne, damar lampu dikakne." Bareng mekan niku lho Bapak Ibu, roti niku tasih utuh. Tengriki nggih hoten nggih. Alhamdulillah nek ora uman berkat ya wis ora apa-apa wong berkat wae ngoten nggih. Tolong pelajaran dalu niki digatekake sing biasane oleh BLT, sing biasane oleh tunjangan apa biasane penulan ngoten niku? PKH sak piturute ndak ngomong Pak RT, ndak ngomong Pak Wo. Pak RT aku gak uman gak popo Pak RT, wong PKH wae donya, wong liya ae ngoten nggih. Ora patek setuju wong ngene model. Sing dijabut pertama setelah ilmu faraid niku ithar. Ithar itu apa? Mendahulukan urusan akhirat untuk diri kita, mendahulukan dunia untuk orang lain niku jenenge ithar. Saniki kok wakeh nek ning prapatan kaya sugih-sugih yo tapi ini gak oleh PKH ngersulo. Aku kok ora oleh PKH, lah omahmu keramikan yo keramikan tapi ra duwe garapan sawah kok. Sing omah elek, lah kae kok oleh omahmu elek padahal garapane ombo, lah omah kurung keramikan kok ngono modele. Diwulak wali, itulah dunia.
Pun-pun, donya wae awake gak uman gak apa-apa, sing penting wong liya uman, tapi nek akhirat ayo berlomba. Niki pertama. Kesusu sing termasuk sunai Kanjeng Nabi nggih punika it'amud dhaif, kesusu nyugoi tamu. Sing kedua, waqadu uddaini. Kesusu nyauri utang. Tolong Bapak Ibu njenengan nek gadah utang dan gage disaur. Kesusu nyauri utang niku hukume sunnah. Aja ditunda-tunda nek wis mampu ndang gage di saur. Wong wis mampu nyauri utang gak ndang digawe nyauri utang, biasane tambah kebulet. Kok duwi lu mikir opo ki sae? Iki koko teko omah ditakok, "Ibu ngaji opo karo cah cilik-cilik kuwi nyauri utang?" Langsung sok bojone sampean. Nyauri utang. Sapa wong nyambut gawe diniati perkara nyauri utang, pingin ndak gage nyauri utang digampangno kalih Allah. Kok ana wong nyambut gawe, aku nyambut gawe kepingin gawe nglunasi utang dicepetno kalih Allah. Allahumma. Tapi nek disaurno. Nek kadung gak disaurno niku Masya Allah tambah kebulet. Pun-pun Allahumma salli ala Muhammad. Bapak Ibu ana amalan sing sakniki mpun mulai ditinggal para muslimin. Ganjarane niki luwih gedhe tinimbang sedekah. Ana ganjaran sing luwih gedhe tinimbang sedekah enten apa? Ngutangi tangga. Ibu, ngutangi tangga niku ganjarane luwih gedhe tinimbang sedekah. Sedekah niku apik dan harus kita lakukan ila yaumil kiamah, awake kudu ahli sedekah. Tapi kadang-kadang sedekah niku ana sisi istidlal. Ana sisi ngremehke. Contoh wong kepengin ngeneki anak yatim wae, keki anak yatim ning omahe wong dhuwit 50.000 wae, terno ning omahe usap bathuke niku pun sunah apik. Ora kadang-kadang nglumpukno bocah yatim atusan diunggahno panggung 20.000. Lah yo ngekeki dhuwit 20.000 gambar wong. Itu kelemahane sedekah. Bu umpama sampean rondo, duwe bojo mati, anak yatim cilik terus diunggahno panggung, gendong anak cilik, demi Allah sampean yang duwe panggung kuwi nelongso apa seneng? Rungokno panitia pengajian kuwi. Kaya-kaya paling apik, wong sugih-sugih kaya-kaya paling luman. Nekakno anak yatim tapi gak ngekei ikram, gak ngekei kemuliaan. Ini eleke sedekah ning kono, Pak. Kadang-kadang sedekah itu hanya memberi haknya orang kaya tapi gak ngekei hak anak yatim karo wong melarat. Seketewe melanggrang wong sangane, Pak. Cocok ra cocok rungokno pokoke. Yo kae sing sugih-sugih lho ben krasa. Umpama sampean dadi ibuke, anake sampean cilik diunggahno panggung, diusap wong akeh ngoten niku sampean nelongso ta mbah ayem? Nelongso. Lho, sampean ra tau roh rasane dadi wong cacat, Bu. Pak, sampean ra tau roh rasane dadi anak yatim, ra tau roh rasane dadi anak wong cacat. Kulo kawit umur 2 taun ngrasakno cacat, atiku dhewe ngrasakno. Diundang Pak Camat dikeki dhuwit 10.000 jaman semono, ning dhuwur panggung nelongso, Pak. Umpama aku kuat ngamplengi Pak Camat, tak kamplengi, Pak. Slamet kok jek cilik nelongso. Lah iki kelemahane sedekah. Mulane sak api-apike sedekah niku ganjarane jek kalah karo ngutangi tong. Sebab napa ngutangi tangga niku eneng ta'awun, ana nulungi dan ada memuliakan. Mulane kena apa to nyauri utang niku sunai cepet, soale kok ana tangga gelem ngutangi, mungkin dhewe butuh tapi ngesakno sampean, akhirnya diutangno sampean. Lah ngono kok bangeten gak disaur? Bu, sampean ngoten niku teng mriki nggih tasih usum utang tangga napa mboten? Alhamdulillah.
nek jek eneng tangga karo tangga utang-utangan iku berarti harmonis rukun antar warga rukun. Soalnya disinyalir karo Kanjeng Nabi, Bapak Ibu. So akhir zaman tangga karo tangga ora padha gelem utang-utangan. So akhir zaman tangga karo tangga padha gak gelem utang-utangan. Lah utang sapa, Pak? Utang duit mana? So akhir zaman kabeh wong padha mangan riba, padha mangan duit mana? Mau sak depo, rong depo, sak hasta, dua hasta. Orang yang tidak memakan riba tapi matane bledukan saking akeh debu-debu riba. Kapan iku sak mangke? Jenengan tingali cagak listrik wis ditemplaki. Anda butuh uang cepat cair, hubungi. Wit pelem wis ditemplaki. Anda butuh modal tanpa survei, hubungi. Loro sing ra ditemplai masjid karo musala. Masjid iki ana ning tulisane to ora. Kok ndane ning tulisane bank titil. Sing kartune Telkomsel bendino le SMS. Pinjaman online. Padahal jere Kanjeng Nabi, sapa wong mangan duit mana, sapa mangan duit riba, dosanya lebih besar daripada berzina dengan ibunya sendiri. Tapi akhir-akhir iki wis mulai diremeh. Wong saiki nek gak utang duit mana lho, apa utang sapa? Sing muni dhewe wis diutangi. Lah terus aku ngutangi sampeyan iku apa aku percaya sampeyan? Bu, sampean nek gak ngutangi tangga kena apa? Oh, ndadekno perkara. Lah ora ndadekno perkara piye wong sampean nek utang griseni wong, nek wayahe nyaur hawat-hawat lah. Teng mriki nggih enten tiyang model ngoten niku. Wong saiki ya ning kene. Ayo maju setunggal go conto kene. Wong modele ngono. Allah ya Allah. Makanya riyen niku enten ulama jenenge Khatib Al-Baghdadi. Piyambake ulama, pengusaha teng pundi-pundi buk teng sae niki enten duwite. Kangge napa, Pak? Nek petuk tangga nglentuk ditakoki, lek kok nglentuk nggih Pak Yai butuhan kathah mboten gadah duwe, alah duwe kok mbok pikir iki lho nang dinggo ngoten. Lah, mana Pak iki Yai kok nganakno duwe ora nyoto nang dinggo. Nyaurik sok apan-apan wae sak elinge ngoten. Teng mriki nggih enten kiai sing model ngoten niku. Tuh, urung-urung mbok jajal wis mbok suudoni. Dijajal dhisik mbok suudoni. Numpak birol, numpak kendaraan ketemu tanggane nglentuk ditakoki, "Lek kok nglentuk nggih Pak Yai butuhan kathah mboten gadah duit diutangi." Suatu saat Bapak Ibu, Khatib Al-Baghdadi niki sakit. Dua minggu sakit mboten enten tangga siji-siji sing purun niliki. Piyambake atine susah, kandha karo guse karo putrane, "Nak, nggih Bah, aku ki wong apik ta wong elek, Nak?" Lah pripun Bah lane wong apik? "Nak, aku lara rong minggu tangga ki wetengen mesti padha niliki. Aku wis rong minggu lara, Nak, gak metu, gak ana tangga sing niliki. Jangan-jangan aku ki wong sing kelakuane elek." Corona, corona. Iki urung ana corona. Kok corona kok tak terangno nguri dhewe. Sekedap Bah nek rumah kula Bah ora ana wong apik kados jenengan, sekedap kula tak tanglet kok tangga ki wetengen pinggir rumah ditakoki. "Le, ya Gus. Jenengan mboten mireng ta lek nek Abah niku gerah ya krungu Gus, gak krungu piye?" "Lah sampean kok mboten niliki, Gus?" "Aku krungu abahe sampean gerah ya kepengin niliki Gus, bronto tenan aku kepengin niliki, tapi nek ape niliki isin Gus aku." "Lah isin enten apa, Pak? Lah gak isin piye Gus, wong aku ki duwe utang urung iso nyaur." Pinggir rumah ditangleti ngoten malih, pinggir rumah tangleti ngoten malih, ternyata Bapak Ibu satu kampung niku sedaya gadah utang kali Khatib Al-Baghdadi niki. "Bah, yo Nak. Tiang-tiang niku Bah mireng jenengan gerah atine do susah kepingin tilik, tapi nek ape niliki mboten tega, mboten mentolo. Lah napa Nak? Ternyata Bah sak kampung niki sedaya gadah utang kali jenengan." "Ya Allah Nak.
gara-gara duit, gara-gara utang nyebabno terputusnya pahala iadatil marid. Nyebabno terputusnya pahala nilai wong loro. Nek ngono nak pripun, Pak? Maghrib ki umongke. Neng masjid, neng musola, neng kampung-kampung, neng perapatan, neng warung sing rame, maghrib ku mungke. Sapa wong sing duwe utang karo Khatib Al-Baghdadi, bengi iki lunas. Wong sing jamaah maghrib neng masjid seneng, nek wiridan yo buantar, alhamdulillah. Alhamdulillah wong utange lunas. Sing ora jamaah neng warung krungu pengumuman ki cocok. Dalu niku kewadah ingkang nilii Khatib Al-Baghdadi saking kata niku sampai lawangi sempal. Lagi lho utang ora gelem nyaur nyempel no lawang. Mulane tulung tiang riki tulung nek kepingin utang boten sah teng bank-bank sing mana. Tulung mulai mbinjing nek kepingin utang tengene Ustadz Mukhlasin mawon nggih. Dadi kiai kok abote ngene yo. Wis kon ngulang ngaji, kon ngutangi duit jajal piye? Lah terus nek gak oleh utang duit mana? Utang sinten, Pak Yai? Utang dulur, utang tonggo, utang kanca. Mboten nangsal lho Pak Yai. Lah saking apike sampeyan kok mulane mboten nangsal. Coba karo dulur sing rukun, sering dolan, sering silaturahim, sering dunungan, sampai sedulurane teko ati, kira-kira diutangi mboten? Diutangi. Karo tangga silaturahime sing apik, karo kanca silaturahime sing apik, tangga kanca teko ati diutangi, Bu. Sampean mboten? Dulur ratau wawoh ratau dolan, dolan-dolan pisan pirang-pirang tahun dolan pisan utang. Tangga ratau wawoh pirang-pirang tahun ratau diwawoh kaya ya oh wawoh pisan utang. Kanca ratau WA, ratau nelpon, ratau takok kabar pisan utang. Ya bener gak diutangi. Wes ndang bantah saiki. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor 1, kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi kesusu? Kok utang-utang? Astagfirullah. Nyugahi tamu kok utang? Kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi kesusu nyugahi tamu. Sing nomor 2, kesusu nyauri utang, aja kesusu utang tok. Kesusu nyauri utang. Sing nomor 3, wa tazwijul binti. Kesusu nikah no anak wedok nek wis wayahe. Ayo kowe. Bapak ibu tolong sing gadah perawan nang digriseni. Nduk wis duwe senengan torong tak lamarke, nek gak duwe senengan tak goleke. Wong duwe anak perawan gak ndang sampean nikah nongko wayah rabi dhewe loro sampean. Piye? Rondo piye yo ndang gage rabi kok rondo piye. Iki perawan kok bukan bahas rondo. Tazwijul binti nikahno anak wedok nek wis wayahe. Soale ngeten Bapak Ibu, Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata ad-dayus. Tidak masuk surga dayus. Dayus itu siapa? Laki-laki yang tidak punya cemburu terhadap istrinya, terhadap anak gadisnya. Wong tuwa sing duwe anak perawan terus iso njaga keperawanane sampai menikah, orang tua ini besok dimuliakan oleh Allah di surga, dipamer-pamerno, iki lho si fulan duwe anak perawan, dijaga kehormatane sampai menikah. Tapi orang-orang dayus sing gak duwe cemburu ning anak perawane, ning bojo wedoke, ora iso klebu swarga. Contoh, sampeyan duwe anak perawan, didulani cah lanang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Putrine wonten, Pak. Lho. Sampeyan daleme pundi, Kak? Kula celak ngriki lho, Kak, temandang kula. Temandang apa nih pabrik gak pabrik semen? Nggih, celak ing riku, Pak. Wah, lagi mesti anake wong sugih iki beroleh proyek sawah iki mesti. Sampeyan kok kenal anakku ki, seneng anakku enak guyang guyu. Mosok ki sing pacare anakku
Bu, ana cah temandan, lho kuwi pacare anakmu to, Pak. Monggo-monggo pinarak-pinarak. Nduk, ki lho digoleki pacarmu. Disugai teh. Ngene ya, Bapak Ibu ape ning pasar dhisik. Aja mulai dhisik anggap penomah dhewe. Koko nek ape mantuk pamitan Bapak Ibu dhisik ngoten. Nek ana wong tuwa zaman sak mangke ngeten iki diarani wong tuwa sing pengertian. Kok ana wong tuwa pengertian? Sampean duwe anak perawan, didolani calarang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Putrine wonten, Pak. Lah, sampean daleme pundi, Kak? Temandang, Kak. Omahe sampean temandang. Anakku wedok, Nak, sampean lanang seneng anakku ya, guyang, guyu. Ngene lho, Nak, nek seneng anakku carane dolan ora ngene. Nek seneng anakku rene karo wong tuamu. Wis, tironmu apa tak catete tironmu apa? Pelencing mulai rambalik nih, Pak. Nek ana wong tuwa ngeten iki zaman sak mangke diarani wong tuwa sing kolot. Kira-kira sing ora klebu swarga, sing kolot apa sing pengertian? Sing pengertian dik mang diarani dayus. Ana wong tuwa niku gak duwe cemburu ning anake. Anake sekolah SMA diparani cah lanang digonceng cah lanang. Yo mbok cangkeng, Jong. Nggih, Pak. Yo kok baleni nae ngono tambah. Astagfirullah. Ayo hati-hati. Soalnya dengan banyaknya media informasi akhir-akhir niki, Masya Allah, nopo malih Tuban niki kota industri, Pak Yai. Akhir-akhir niki sing mewabah, kabare Tuban niku mboten namung corona tok. Penyakit biyen terulang kembali saat niki teng Tuban. Tapi rodok kota ngriko. Mboh nek teng ngriki mpun enten nopo dereng. Wabah sing niki asline mpun riyin, tapi saat niki mpun enten wabah. Jenenge flu burung. Flu burung niki ngapunten. Anake sampean wedok niku wutak watuk. Terus modele rodok ngelundase, diperiksakno mantri gak mari, periksakno dokter gak mari. Lah kok tambah senep, tambah kudu mukok ngoten. Buareng digawa ning bidan, kok nangan. Anake sampean ki anu, ora kok corona iki ngono, kena flu burung. Ki sedelongkas, wetenge anake sampean ki rodok blending ngono. Mundak gedhe. Ngoten. Tapi teng mriki mboten enten nggih, alhamdulillah. Aja sampe tenan ketemu duwe anak putu kena flu burung tenan. Sing gak guyu gak paham to sampean. Gak paham. Akhir-akhir ini berkembang di media sosial, orang menikah itu harus atas dasar cinta, harus jatuh cinta dulu. Ini pembodohan Bapak Ibu. Adik-adikku sing perawan rungokno, sing joko rungokno, sing rondo barang maksudnya, aku gak terima rondo nih. Cinta itu dibangun, cinta itu ditumbuhkan, cinta itu diwujudkan. Sejak saat kapan? Setelah halal, setelah ijab kabul. Kalau orang jatuh cinta lah, yo jenenge jatuh loro kabeh. Hidup yang kamu jalani tidak akan pernah seperti yang kamu bayangkan karena sebelumnya kamu sudah jatuh. Gak percaya, sing sepuh pundi, sing sepuh, sing radi sepuh. Sing seluku ini asam urat panjenengan niku. Mboten ya wis gak apa-apa seluku. Mboten niki sing sepuh. Bae. Jenengan riyen ngoten niku pacaran apa mboten, Mbah? Mboten pacaran. Gadah putu pinten sak mangke? Wis duwe putu papat ora pacaran. Jaman biyen ngoten, Pak. Jaman saiki tek-tek sing ditiru artis pacaran 4 tahun, nikahan setahun geger. Winginane enten rumah tangga curhat teng pondok, assalamualaikum Ustaz, waalaikumsalam. Ustaz, kula niki pripun nasib kula? Lah piye to, Mbak? Bojo kula itu ora turu, Pak Ustaz. Wis duwe anak loro, gandang polah piye to piye? Bendino aku jatah rokok, jatah mangan. Ngono ki biyen senenganmu dhewe apa dijodhokno, Mbak? Nggih senengan kula nggih. Senengan kula piyambak. Lah pacaran pirang tahun riyen nggih dangu kenal kula niku 2 tahun. Lah terus dinikah nggih alhamdulillah dinikah, tapi bar nikah kok ora gelem nyambut gawe. Tak kandhani.
bagaimana mungkin dia akan bertanggung jawab gelem nyambut gawe wong sinau tanggung jawab bo entek ke nggo pacaran. Bagaimana dia akan tahu tanggung jawab terhadap anak istrinya masanya habis bok jak gendaan. Saiki diterima ridho aku. Duwe ngono-ngono ki lak yo diterima. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Tazwijul binti, nikahno anak wedok nek wis wayahe. Nomor 1, kesusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi kesusu nyugoi tamu. Sing nomor 2 kesusu ki kok apal dhewe sampean. Kaya nyemoni tanggane modele. Rodok-rodok nyemoni sithik ndang disauri. Sing nomor 3 kesusu nikahno anak wedok nek wis wayahe. Kula riyen iki tanglet mboke. Mbok, jenengan niku riyen nikah umur pinten, Mbok? Ibu kula kula tangleti umur 12 taun le. Ibu kula nikah niku umur 12 taun. Lah aku yo mikir, lah yo kenek dienggo ta ora? Yo tak takoki wong saiki wis dadi kiai aku nek takoki ngono ku yo langsung, Mbok. Yo ora le, bapakmu iku biyen nunggoni mboke iku petang taun. Jaman biyen nikah niku mboten langsung, tapi muasyarah menunggu 4 tahun tunggal saomah turu bareng jagongan. Najan ra kenek dienggo 4 tahun sabar, karena pernikahan tidak identik dengan nafsu biologis, tapi pernikahan ada tarbiyah. Mulane jaman biyen cilik dinikahno gak popo. Orang dahulu Bu umur 12 tahun niku wis tamyiz, tapi urung balek, urung patek duwe syahwat, tapi wis ngerti ngrumat wong. Cah saiki beda. Mulane undang-undang pemerintah saiki mundur nikahe wong lan, wong wedok nek umur 19 tahun. Soale cah saiki syahwate gedhe, tamise kurang. Umur 19 tahun kon isah-isah lho gak cetha. Masak yo nyeplok ae sing temen. Mbok masak napa bojomu ceplok. Lah nek sore apa godhok kemi? Masya Allah, cah saiki nelongso pak. Lah kok kena pengen mangan enak? COD. Allah, ya Allah, astagfirullah. Nggih, leres ngoten nah. Itu pun dibatasi karo pemerintah umur 19 tahun tasik dereng tamyiz. Makane iki tanggung jawab kula njenengan dadi sing sepah. Ayo cah wedok-wedok iki piye ora kok syahwate tok sing gedhe tapi tamyize diulang. Wong kula gadah rencang niku nate kok nikahan rong dino ora gelem dikumpuli ditinggal muleh. Lah kok muleh? Ora gelem kok. Bapakku biyen 4 taun. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Kasusu sing termasuk sunah Kanjeng Nabi kasusu nyugoi. Nomor 2 kasusu nyutang. Kasusu nikahno anak wedok nek wis wayahe. Sing rondo rasa protes wis tau roh rasane wis. Sing nomor 4. Wa tajhizul mayyiti. Lan kesusu berangkatno utawa ngeramut mayit. Bapak Ibu tulung jenengan nek gadah tiang kepaten sakniku usume wong mati, usume wong matuk pilek, perkara pancen cuaca pancaroba kados ngeten iki mboten menentu. Sak mangke niki mestine niki 3, tapi sak niki dadi rendeng jenenge 3 salah mangsa. Berarti nek wis 3 salah mangsa berarti wis mareki dina kiamat. Tajizul mayit jenengan nek gadah tiyang kapundhut tulung ndang gage dirumat. Ngrumat pertama nopo ngedusi, badhe ngedusi terus dikafani, badhe dikafani terus disolati, badhe disolati terus diberangkatno. Kok langsung dipendem ya ora diberangkatno dhisik kok. Moso dipendem. Diberangkatno, badhe diperangkatno nembe dimakamkan niku. Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an, "Qul huwa yuhyi wa yumit." Katakan Muhammad, Gusti Allah niku sing maringi mati, Gusti Allah niku sing maringi urip. Tak takoki, sing ngekei urip sinten? Allah. Sing ngekei mati sinten? Allah. Urip saka nggone sinten? Allah. Mati kok nggone sinten? Allah. Yakin.
penyakit iso mateni napa mboten? Mboten. Tapi ngobati penyakit dadi ibadah kula jenengan. Sing nyebabno lho, enten sing fanatik ya ora kok. Wong iku le nek pingin umure dawa kudu sehat. Olahraga, makan teratur, ojo mangan barang-barang sing mengandung racun toksin, mangane kudu sing mengandung protein, vitamin sehingga metabolisme tubuh wah. Akhirnya wong iki Bu, isuk jogging. Bar subuh wis jogging. Bar jogging mek apa? Bar jogging niku piyambake pertama yang diminum air putih supaya sehat. Nomor loro ora mangan jeroan. Ora mangan pitik potong. Jere bocah iki mangan pitik potong cepet mati. Iya. Mangan jeroan nyocok nyepetno mati. Dadi dhek gak mangan pitik potong, ora mangan jeroan, ora mangan micin. Ajinomoto ra dipangan supaya awake selalu sehat. Ngono aja ora mangan kacang-kacangan, ora mangan mlinjo jere gare asam urat. Pokoknya yang dipangan serba menyehatkan. Life-nya, gaya hidupnya sehat. Ngene iki umure dawa. Bojone berangkat neng pasar. Anake cilik wedok kondo sing TK. Bapak. Bapak, ya nduk. Ibu lo neng pasar to bapak dik meng pesen sampean kongkon ngetero aku sekolah. Yo, lah numpak apa nduk? Aku pengin numpak sepeda dhewe, sampean numpak sepeda dhewe. Yo, karo olahraga ben sehat. Anak ini ngarep, wedok ini ngarep, dia numpak sepeda ngetut no dada, rantai ini coplok, los anak ini, bapak rantai ini coplok, yonduk, cim, sebentar, bapak ini jagang sepeda, anak ini kita dicukup, sepeda dicukup, neng dandan ini ku neng dua raspal gak kroso neng dua les, ono truk, oleng sweet, kene bokonge mati, padahal gak mangani wak pitik potong. Yo ramangan jeruan, Pak. Yo ramangan jeruan, olahraga mendino mati. Dadi sing gawe mati iki sinten? Allah najan sehat nek dikersano mati ya tetep mati. Lah kena apa wong kok kudu sehat? Ikhtiar ibadah. Dadi sampean jogging, aja niati umurku ben dawa. Niati ikhtiar sehat ni perintahe Gusti Allah. Wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwah. Dadi aja kok aku nek sehat, umurku dawa ora sehat ni perintahe Gusti. Berarti jenengan nek olahraga niku sunnah, ngoten lho maksude. Padha karo corona. Kowe aja muni maskeran lungguh taek to piye? Wayah mati yo mati. Lho sama nek muni ngono berarti kowe wong sombong. Yo padha karo ditabrak truk limang. Lah nek sampean maskeran mbok niati umur dawa yo sulaya. Wong ana wong dik riyo yo mae. Dik riyo mae tulisi, "Maaf tidak menerima tamu kau wedi." Nek jembahan maskeran ngoten kok. Anake dokter, mantune mantri, anake bidan, tenaga kesehatan sak omah, Pak. Bapak ibuke ra leh metu, tapi kerjane anake ning rumah sakit kabeh, Pak. Saking perkara perspektifnya ketate gak karo-karo ning omah yo nganggo klambi astronot, ya, Pak. Mbok ane mati perkara kweden ro astronot terus. Padahal maskeran terus wis ora nrima tamu, ra tau petuk wong petuk anake terus mati, Pak. Berarti pripun carane bersikap ngeten, sampe nek maskeran niatono umpama duwe penyakit yo gak nulari wong, umpama ana penyakit kok wong ben ora suudon ketularan tanggone, paham? Masa nganggo masker nek wayahe mati ya? Ora nganggo masker nek wayahe mati ya tetep mati. Dadi nganggo masker karo rawi minangkaning pilihan hidup atau ibadah. Paham nggih? Tidak boleh sombong.
tapi ya ora leh ngremeh. Lah ya wong kok kaya ora ngandel Gusti Allah. Sing ora ngandel ki lho sapa? Kabeh ki ya ngandel, tapi kudu duwe ikhtiar, duwe usaha. Pun, Allahumma sholli ala Muhammad. Wong mati niku kan tibane sak wayah-wayah. Ana wayah ning masjid ya mati. Ana wong wayah ngaji mati, ana wong wayah. Lah mati niku sesuai apa? Mati niku sesuai kesenengane. Ana wong senengane ngaji, berarti matine ya wayah. Ana wong senengane sawah, matine ya neng. Wah, wong senengane sawah. Ana wong suweneng sapi, ngrumat sapi ndang wae, dilalah mati ya keslentak sapi. Wong mati niku sesuai kesenengane. Nek senengane sampean ibadah, ya mati dalam keadaan ibadah. Bapak Ibu, nek diangen-angen kula jenengan iki asline makhluk buaan. Sedelok engkas sih kula jenengan iki dibua. Anak gak peduli, wong tuwa ora peduli, tangga ora peduli, sampean digua. Digua niku nek basa kasare, basa aluse cara wong mulung kene yo dimakamkan. Dimakamkan iki asline diapakno? Yo dibua. Iya, lha apa bedane jajalan? Nek basa kasare dibua, nek basa aluse dimakamkan. Anak peduli karo sampeyan, gelem karo sampeyan, iku perkara sampeyan jek duwe nyawa. Bojo gelem karo sampeyan, perkara sampeyan jek duwe nyawa. Eneng sing gelem ngeloni bojone wis mati. Ayu wa kaya apa bojone sampeyan mati, gelem ta sampeyan ngeloni? Ora gelem, dibuak. Sinten sing peduli? Ketika semua tidak peduli, semua tidak ada yang memperhatikan, sapa sing peduli? Allah. Gusti Allah dawuh ana jali suman zakaroni, aku ki ngonconi lungguh wong sing iling karo aku. Nalikane anak ora peduli, Gusti apa tangga ora peduli, wong tua ora peduli, kula jenengan digua, dimakamkan, sapa sing peduli? Allah. Yang menemani kita siapa? Allah. Mulane saiki ngene, ora penting umur dawa apa ndek kuwi ora penting, sing penting apa sing wis mbok lakoni. Raden Ajeng Kartini niku usiane mung 24 taun. Tapi dikenang sepanjang sejarah ibu kita Kartini kabeh kenal saking apike 24 taun. Mbah Yai Wahid Hasyim, putranipun Hasyim Asy'ari niku umure 37 taun. Pak Mukhlasin pinten? 42 keliwat iki wisan, Pak. 42. Pak Yai Wahid Hasyim umure 37 taun. Dikenang sepanjang sejarah karena ikut merekomendasikan Undang-Undang Dasar 45, dikenang sepanjang sejarah. Lah sampai umure 90 taun sapa sing kenal? Iki sing penting. Jangan-jangan sampean njaluk umur 90 taun liwat kuburane sampean ana wong e aja etek-etek. Genyok medite. Wong nang diiling-iling medite. Jadi tidak penting berapa panjangnya, tidak berapa pendeknya, tapi yang penting adalah perbuatannya. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Kene apa memberangkatkan mayit itu disusokno, di kesusokno iku hukume sunnah, bendang ngunduh amale. Soale alam donya niki alam kerekosonan, gawe omah ngono ae lho, masyaallah mergawe ra karu-karuan. Pengin mangan enak mergawe gak karu-karuan, pengin tuku sawah lho, Masya Allah ra karu-karuan mergawe esuk sampai bengi mergawe. Jenengan kapundhut Bu, Pak, kapundhut nggawa iman lan amal digaweno omah karo Gusti Allah, digaweno istana ora sah rekoso. Dikai kebun Madal Basori ora sah rekoso, puwena. Wong mati niku puwena. Para wali, para nabi, kiai wis dong rasakno mati niku puenak. Sampeyan mboten kepingin jajal rong-rong minggu. Kok wedi ngono sampeyan model. Dijanjeni karo Kanjeng Nabi lho.
al mautu jasrun yusilul habib ilal habib. Kematian itu satu jembatan yang mengantarkan satu kekasih kepada kekasih yang lain. Jadi mati ini kupuwe nak petuk Allah, petuk Kanjeng Nabi, petuk amal puwe nak mati ini. Wes ngene umpama wong mulung ki dina iki jajal dongane sampean dikabulno nu njaluk umur dawa njaluk pinten Bu 50 kurang napa mboten? Kurang. Suwida? Kurang. 70? Kurang. 80? Kurang. 90? Cek kurang. 100? Pas. Sampean umur 100 lu apa opo? Wong umur 100 ngilonan lo mboten mentol. Iki sapa? Iki kudu dididik alon-alon Pak Mukhlasin iki. Ketoke. Ngeten-ngeten. Jajal, penake ning alam donya ki apa jajal? Ngapunten, sing teng mriki sing paling sugih sinten? Iki tak dudono sing paling penak. Sinten sing paling sugih? Pakmu. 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 Jenengan jere wong mulung paling sugih. Allahumma. Ngoten niku dari sampean yo sak piring to rong piring. Yo ijek duwe lara ngelu, Pakmu. Yo tase. Sugih kaya apa tek Prabowo, tek Jokowi, tek Luhut to sapa kuwi sugih kaya apa tetep duwe lara linung, duwe lara ngelu. Kadang-kadang senep bar. Iki kaya sing seluku-seluku ya asam aurat kabeh to. Kuwi donya iki ngoten. Wis ngene, penake ning alam donya apa? Mangan, mangan, mangan sate enak napa mboten? Enak, oke. Okay. Umur 85 ya enak. Diglamuti to, Pak. Wis sak liyane mangan sate sing enak napa ning alam donya? Wong alam donya ki alam rekoso kok mbok arani enak. Kumpul bojo niku enak napa mboten? Oh enak nganten anyar cilik-cilik ini enak nih. Umur 80 ya iso ngangkat Pak. Lah terus mek apa urip ning alam donya suwe-suwe niku mek apa? Mulane karo Gusti Allah digaweno alam sing luwih abadi jenenge alam akhirat wal akhiratu khairu wa abqa. Alam akhirat iku luwih abadi, luwih apik tinimbang alam donya, soalnya alam donya ki alam rekoso. Mulane wong nek arep mati niku ndang gaget diberangkatno ning alam kubur supaya ndang cepet ngamali, ndang segera ngunduh amali. Ngapunten Bu teng alam kubur niku mboten enten bojo cerewet, wong wis kesuwen nek disentaki bojo, ndang diberangkatno ndang petuk widodarine. Ning kono iku ora ana maratuwa judes, Pak. Iki wis suwe nyabari maratuwa judes wis suwe ndang diberangkatno ndang ngunduh amali. Wirak mau ngapik Pak. Lah nek wonge kelakuane elek. Senengane nyolong sanyo. Lah yo ngrumat batang suwe-suwe lho ngopo batang elek. Digetno. Teng mriki nggih dicepetno Pak nggih. Nggih alhamdulillah cepetne. Ngapunten, kula niku jenengan asline niku gadah alamat sing pokok. Kanjeng Nabi dawuh menungso niku asline wong mukmin niku penduduk swarga. Allahumma amin. Kabeh iki iso ben dadi penduduk swarga. Allahumma amin. Berarti alamat asal kita itu akhirat, penduduk asli kita akhirat. Lah ning alam donya ki mek apa Bu? Lunga. Golek-golek dinggo sangu rono, dinggo sangu muleh. Misale sampean asline mulung terus lunga ning Kalimantan, ning kono duwe dhuwit nggo sangu muleh, sangune akeh, kira-kira seneng apa mboten mantuk ngoten niku? Seneng, alhamdulillah aku ape muleh, sanguku wis cukup, gawanku wis akeh. Seneng muleh ape ning omahe dhewe kok. Lah kok ana wong lunga dikongkon muleh ora gelem. Utawa kongkon muleh kok tambah sedih. Lah kuwi masalahe. Ya ana pesawat tapi ra kuat tuku tikete. Ora duwe. Utawa kadang-kadang duwe sangu tapi masalah. Duwe masalah lunga perkara nyolong pitike tangga. Ki kok mulai klebu penjara. Pun Allahumma shalli ala Muhammad.
Mulane nek enten tiyang kapundhut monggo ndang gage segera diberangkatkan, segera untuk ditajhis. Winginane niku enten cerita. Teng tonggo RT kula niku enten tiyang kapundhut jam 09.00 bengi. Kali Pak Yai niku ajeng diberangkatno langsung kali keluargane mboten nangsal. Ngapunten Pak Yai. Ngentosi putrane. Lah putrane teng pundi teng Kalimantan binjing-injing mantu. Tiang-tiang sabar ngentosi sampai jam 09.00 injak. Jadi jam 09.00 bengi kapundhut, jam 09.00 isuk urung berangkat. Kula takziah, kula tangkleti, lha iki kok gum berangkat, Kak? Nggih, Pak Yai niki ngentosi putrane. Lah putrane teng pundi teng Kalimantan? Lah niki pun berangkat. Nggih, duka cobi kula telpone. Kula telpon. Kak. Nggih, Pak Yai. Sampean bener to? Njuk ngenteni. Nggih Pak Yai, nek mboten dintosi pripun? Kula niki kepingin ngertos ibu keadaannya terakhir pripun. Lah sampean pesawate jam pira mangke? Niki dele Pak Yai, insyaallah jam 09.00. Tak hitung lek jam 10.00 kok Kalimantan, teko kene perkiraan setengah telu. Cung, sampean kok njaluk ngenteni pingin apa srae? Nggih pingin ngertos wajah terakhir ibu itu seperti apa. Ya wis HP-mu Android, nggih Pak. Ya wis tak potokno aku. Morinit pocongit uculi putut cekrek tak kirim. Wes terkirim nggih Pak Yai. Lha iku keadaan ibumu. Tapi kula pengen dientosi to Pak Yai. Dek nane waya ibumu watuk dikandani nak, ibu watuk kowe nang ndi? Dikandani nak, ibu saiki awake panas kowe nang ndi? Ibu mau ngai kabar nak, ibu neng rumah sakit nak, kue gak pingin mulai tak kirimi duit wae bu yo. Dek nane wae ibu muloro kue neng di. Saiki ibumu wes meninggal, urip neng alam kesunyian. Saiki ibumu nelongso tambah bu repoti aku. Termasuk anak sing wani neng gone wong tuwo, yo iku neng ngengel ngengel pemberangkatan neng wong tuwo. Termasuk akul waliden. Tolong. Orang ono bedane kon ngenteni lho terus ape apa nangis. Ketika air mata menetes di jasad seorang mayit menyakiti mayit itu sendiri ape apa? Iko muweneng ki ngrungono to rasa bener. Anak kok senengane kok ngerepoti wong tua tulung enek-enek kabar watuk pilek ibu endang gage ojo kok ngerepoti wong akeh sampai ibu di alam nestapa ini alam kesunyian. Urung ning alam barzah, ora ning alam donya nelongso bu. Jam 09.00 bengi sampai jam 09.00 isuk melanggrang ibuke. Mulane nek kepengin bahagiakno wong tuwa, najan sampean ning Surabaya, ning omah wis siap berangkat enggak apa-apa. Saya nanti kirim doa ngoten. Itu anak yang birrul walidain. Pun-pun, Allahumma shalli ala Muhammad. Jam piro sak niki? Jam pinten? Jam 09.00 kurang sedoso. Iya, iya Fik. Pokoke nang dibodoni karo panitia aku. Oh, jam 09.00 pas. Iki jam 09.00 kurang 10. Jam 09.00 pas. Oke. Okay. Dilanjut. Nomor 1, kesusu sing termasuk sunai Kanjeng Nabi kesusu nyugoi tamu. Oh, utange wis apa to? Yo, yo. Nomor 1 kesusu nyugoi tamu. Sing nomor 2 kesusu nyauri utang. Sing ketelu kesusu nikah no anak wedok nek wis wayahe. Sing nomor 4 kesusu berangkat no mayit. Maksudnya berangkat no niku mulai ngule, apa ngedusi, ngulesi, nyolati berangkat no menguburkan mengapan. Memakamkan. Sing nomor 5 kesusu termasuk sunai Kanjeng Nabi nggih punika at-taubah minal ma'asi. Taubat nalikane nglakoni maksiat. Sak api-apike wong mesti duwe elek, sak elek-eleke wong mesti duwe api. Wong sing terkenal kiai ketoke api, kaya apa ya tetep duwe. Preman kaya apa ketoke elek tapi ya tetep duwe api. Tapi sak api-apike wong ya iku wong sing gelem tobat nalikane rumangsa nglakoni salah, rumangsa nglakoni dosa. Al-Isra bit-Taubah. Cepet oleh ngelakoni tobat.
nek bar ngrasani tangga ndang njaluk sepura tanggane dikirimi Fatihah sepurane yu kowe tak rasani dik meng tak dongakno uripmu barokah. Aja mbok dudono lah mbok rasani apa aja mbok dudono ndak geger. Tak rasani rahasia. Kowe nek ngertambah aib mbok dudono tambah geger. Dosa sing paling sering jenengan lampahi kira-kira napa? Ngrasani. Pancen ngrasani kuwi rasane enak. Biyen Nabi Isa bu niku nate jalan-jalan. Ketemu karo iblis, didudukno karo Allah ana iblis niku nyekeli kendi loro. Tangan tengen nyekeli kendi, tangan kiwa nyekeli kendi. Ditakoki karo Nabi Isa, iblis, iya Nabi Allah, iku apa sing mbok cekeli niki kendhi? Lah isine apa? Sing tangan tengen kula niki Nabi Allah, tangan tengen kula niki kendhi niki isine madu. Kangge napa? Madu niki kangge ngoseri lambene wong sing ngrasani supaya krasa penak, krasa legi. Dadi jenengan nek wis mengin ngrasani wong nek le, ening apa? Pamong mulung eneng sing mayuh kurung utara. Sapa? Ngono ki terus dioseri madune iblis ser. Terus mbok dilat legi. Terus nek bar legi ngemut. Ngemut madune iblis niku cuwerdas. Teko ndi-ndi nek ngrasani terusan. Kabare bojone gak kuwi tok kok. Akeh sapa kono-kono dioseri nek ser. Sapa sing ngoseri madune iblis. Lih, kowe ora pamong tok lho, kabare kiai kene berengen nang sing mayuh kono kok. Sapa-sapa wis cuwerdas. Mulane sampean nek eneng wong kok ngrasani madune iblis. Legi. Lah sing kiwa iku apa iblis? Sing kiwa iki ngono amulayan. Kanggo napa awulayan? Kanggo ngeraupi raine anak-anak yatim supaya anak yatim kuwi pinterlah ketok nakal, nurutlah ketok bedugal. Perkara anak yatim niku diawur-awuri awulayane iblis. Delok sak mulung sing diarani nakal, anake pamong apa anak yatim? Anak yatim, padahal asline ora nakal. Cuma raine wis kadung diawur-awuri awulayane iblis, mulane pinter kaya apa ketok nakal, nurut apa ya ketok bedugal. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi ana siji dosa, Bu. Sing dosa iki ora ana tobaté. Ana angel nek gak saiki awake dhewe belajar. Dosa apa? Dosa medhit. Angel. Nek syirik jenengan syahadat 80 tahun nyembah berhala sampean syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ilang musyrike. Tobate wong sing duwe utang nyaur. Aja kliru, ora istighfar lo ya. Wong duwe utang kok astagfirullah. Kowe istighfar terus utangku akeh. Duwe utang kowe aja istighfar, tapi nyaur tobaté dhewe-dhewe, istighfar kanggo dosa cilik. Nek tobaté wong duwe utang ya nyaur. Tobaté wong zina diranjam. Tobaté wong nyolong diketok tangane nek cara syariat Islam, nek cara Indonesia dipenjara. Kuwi tobaté. Nek tobaté wong medhit angel. Soale dhewe ora rumangsa nek medhit jitoke cuwerong ya ora ro. Ora ro. Nek ning kene ya wong medhit ya gitoke apa? Kerok. Makane ning cerita niki kangge penutup. Enten santri niku sowan kiai. Assalamualaikum Pak Yai, waalaikumsalam. Enten apa Kang santri sepindah silaturahim Pak Yai sing nomor kalih kula niki kepengin tanglet jenengan. Kula niki goleki anake setan ra petuk-petuk. Nek goleki anake setan teng pundi Pak Yai? Oh, lha piye ceritane kok sampean sampe pengin goleki anake setan? Ngeten lho Pak Yai, kula niku lara 3 taun. Lah kula nazar ya Allah, nek kula jenengan paringi waras ya Allah, kula kepengin bangun masjid paling apik sak kecamatan. Cara saiki yo 5 miliar. Mboten waras Pak Yai. Lah terus
kula nazar malih, kula kepingin nek waras, kula kepingin nazar ngekei anak yatim 5 miliar. Mboten waras, Pak Yai. Bareng kula niku nazar amukan dadak waras. Piye nek nazar, ya Allah, nek kula sakit kula waras, kula kepingin nazar ngekei anake setan. Waras. Tapi ojo terok, engko mbok terok. Bareng waras kula sakniki bingung 5 miliar ki tak eno anake setan neng ndi nek goleki. Jere panjai, oh nak, anake setan iku wong-wong sing disebut ning Al-Qur'an kelakuane padha karo setan wi anake setan innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsum min amali syaitan. Ngene lho nak, pripun Pak Yai? Golek ana wong telu. Siji golek ana syaribul khamri wong sing ngombe arak. Kuwi anake setan. Nomor loro goleko azaniyah wong wedok sing ayu sing senengane zina. Anake setan. Sing nomor telu goleko ana wong bakhil, wong medhit kuwi anake setan. Nggih Pak Yai siap. Duit 5 miliar dilebokno mobil. Mobile rodok gedhe iki. 5 miliar kok. Mobile rodok gedhe 5 miliar. Takok wong ning kene sing paling senengane ngombe arak. Oh kae. Weh preman tenan kae. Kae omae. Jenenge si fulan. Kae ora patek gedhe tapi ngombene kuat. Lengene yo ora patek gedhe tapi gambare kala jengking. Neng di neng di ceplikan. Celanane jebolan. Ngono kaose tulisane panitia kiamat. Wakal tenan cah iki, Pak. Weh, wes cocok iki berarti aku iso ngekeki anak iki 5 miliar. Rono. Assalamualaikum wong santri yo. Ya salam. Waalaikumsalam. Enten apa, Mas? Sampeyan sing jenenge iki, Kak? Iya, ning apa? Ya silaturahim, Mas, karo iki lho, Kak. Aku rene iki nggowo dhuwit 5 miliar. Tak enakno sampean tompo, Kak. Yo tompo, Kak, yo. Ijim dhisik, ijim dhisik. Uang je, moro-moro bukai duit 5 miliar, kok sampean mulai dan aku kecekel polisi. Orang kaki duitku dewi tenan. Lah piye ceritane kok engkai aku duit ngene lho, Kak. Aku loro telung tahun. Aku nazar bangun masjid ora waras. Nazar ngekai anake apa yatim ora waras. Bareng nazar ngekai anake setan waras. Lah aku takok Pak Yai anake setan iku sapa Pak Yai? Jebule anake setan iku wong kaya sampean iki kok anake setan. Wong seneng mabul langsung piye nek muni? Cengki wae aku mbok anggap anak setan lho, Mbak. Gak doyan duitmu. Kok mulai nek wong jebo anggap anake setan. Balah yo Pak Wedi, ape dijotosi karo preman. Lah preman ki rumangsa tersinggung wong je anake setan baro kae kiai tobat, Pak. Didarane anake setan tobat. Ternyata preman pun masih punya harga diri. Eh, kok gak gelem ya preman? Tak kok ning kene ana wong sing ayu senengane ngupruk to ora? Wah, eneng-eneng. Adol srabeh wonge. Wah. Wah, eneng-eneng. Ngadol srabeh. Pojok kono, pojok kono. Nggawa dhuwit 5 miliar. Tok-tok assalamualaikum wonge metu ayu. Saman sing jenenge ki, Mbak. Ya masane ngopo? Ki lho Mbak, sampean tak kei dhuwit 5 miliar. Lho wong aku rung ngladeni kok bokek iki piye? Ayo tajak dhisik, tajak ora Mbak, ora tenan. Aku ora pengin aku. Lho ora pengin kok ngekei, tak kei dhisik. Lagi kowe ngekei ora tenan. Ki piye to kok ora gelem ki? Lah ya aku rene iki ora pengin bokeki Mbak, aku pengin ngekei. Ngekei apa? Ki lho ning jero mobilku ana dhuwit 5 miliar. Tak kekno sampean Mbak. Lah yo Thomas wong nek rene ki jajan ki yo tak kei dhisik lagek gelem. Sampeyan ra gelem tak kei kok ngekei. Kok ndang aku bok cekel polisi bar iki. Piye ceritane sampeyan kok kei dhuwit aku 5 miliar piye ceritane? Ngene lho Mbak, aku loro telung tahun, Mbak. Mbak nazar bangun masjid ora waras. Nazar ngekei anake yatim ora waras. Bareng nazar ngekei anake setan waras. Aku takok Mbah Yai sapa anake setan? Jebule wong sing upruk-upruk kaya sampeyan ki anake setan. Melebu mah nggowo arit. Piye nek muni? Balayu, Pak. Oh, ternyata pelacur pun masih punya harga diri. Berarti karek sitok sapa? Wong medhit. Neng ndi nek golek wong medhit iki? Neng kene ana wong medhit ana, Kak. Lah teng pundi kae lho? Kene kaji ping 27. Tapi tanggane utuh mlarat.
Nek kaji umroh bolak balik bentahun kaji, tapi karo tonggo mecikile ra kaprah. Wah, ala wis gak kaprah apa terkenal. Ya wis tak rono beneran oleh nggon ki aku ketoke. Oleh nggon ngekei duit 5. Assalamualaikum Mbak Kaji. Waalaikumsalam. Sampeyan tepang kula e Kak mboten Mbah Kaji. Lah napa kok rene sepindah silaturahim Mbah Kaji? Sing nomor kalih kula ngriki niki mbeta duit 5 miliar kula paring ning jenengan. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah duit 5 miliar. Alhamdulillah. Lah bocah sing kaya iki yo mikir kok gak takok sebabe apa. Pokoke nek kecekel polisi piye to piye yo ora alhamdulillah. Mbah Kaji. Yo Kang. Jenengan mboten tanglet niki dhuwit napa? Ya Allah, aku nek wis roh dhuwit iki lali kabeh to Kakak. Piye-piye ceritane? Piye-piye ceritane? Kok sampean ngekei dhuwit aku 5 miliar iku piye? Ngene lho Mbah Kaji. Kula niku sakit Mbah Kaji 3 taun nadar bangun masjid ora waras. Nadar ngekei anak yatim ora waras, bareng nadar ngekei anake setan waras, bareng kula tanglet kiai anake setan iku sinten bayae, ternyata wong medit-medit kaya jenengan iku termasuk anake setan. Nah, terisi tiang-tiang wong sak medhit sak desa niku jenengan, berarti jenengan termasuk anake setan. Gak popo. Aku mbok arani setan ora popo, bapake setan ora popo, buyute setan ora popo, penting duwite gore-gore. Masyaallah. Ternyata wong medhit niku tidak punya harga diri. Mulane tobaté niku angel. Mulane tulung sing medhit-medhit, yuk mulai dadi wong sing rodok luman. Kok nek bar rodok luman dadi luman, kok nek dadi luman dadi dermawan. Pun-pun Al-Fatihah.